Sinopsis lamban ingkang paripura kawedhar. Kados pundi mendeng lamban dalu menika kepareng sami amriksani tumengking purna. Wusana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek satu di Jawa Barat.
Sigra bala kang tumingal pacampa samya medali lir tatit wileting godo bocah Temenggung non wonten dawuh tinimbalan sinuwun laksana dewa nimbalipun kula Temenggung Dirgamaya mati bekti kula kadur sinuwun ya wis tak tampa ora luput pangestuku tampanono bocah Temenggung nggih dhateng kapundi kula tampi mugi ndadosaken tambahing jaya kawijayan kula. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sinuwun laksana dewa. Kula pun Temenggung panigas jangga ya wis tak tampa. Ora luput pangestu tampanono wae Temenggung kabeh wae. Duning nggih dhateng kapundi sinuwun? Marmaning kowe kabeh adoh ndak api cedhak sun raketake ana dawuh kang bakal sira tampa dhuwuring nggih sumangga kula tansah mangklungaken jangga nilingaken karna sinuwun dina iki aku den dawi dening guruku ya kuwi Penemban Kumaradewa. Penemban Kumaradewa paring dawuh kelawan jeneng ingsun supaya aku lan sak wadya balaku lumawat ana tanah Jawa. Pernahe ana negara Ngamarta. Goleki padhesan Klampis Ireng utawa Karang Kadempel. Madosi padhesan Klampis Ireng utawi Karang Kadempel. Iya. Dina samangku aku minangka dadi murid Bapak Penemban Kumaradewa nadi prasedyanku. Yen to aku bisa nuhoni apa kang dadi dawuhe Bapak Penemban Kumaradewa.
Dina iki aku bakal diwejan ilmu kasampurnan aji sastra jendra hayuning rat pangrepating diyu. Lajeng yen sampun lumawat wonten klampi sireng utawi karang kadempel goleki sing jenenge Semar Badranaya ya kuwi pamonging para Pandhawa. Yen sampun sawetemun kelawan Semar Badranaya krincung sikile dibondo tangane ditugel gulune diadahi glempo pasrahne kelawan bapa penembanku Maradewa. Mawantu-wantu dawuh bapa penembanku Maradewa sing dadi lereking jagat sukertaning bawana ya kuwi Semar Badranaya pamonging para Pandhawa. Inggih yen pancen kados mekaten kula namung nuhu dawuhipun sing kandika Prabu Laksana Dewa. Lajeng benjang menapa kula lan sawadya bala kabidalaken sinuwun aja nganteni kantalan dina cala obor rambatan pundak dina samangko manjinga ana alun-alun negara Tunjung Langkapan nggawa prajurit sing damben-damben. Aku ngerti yen to negara Ngamarta kuwi pagere ora tipis. Mengko yen ana bobol boroting kahanan kowe kudu samapta. Mula aja nganti lali nggawa pedhang, berang, tombak, panah lan sak panunggalane. Nuringgih sawaken dawuh. Sampun terang terwaca dawuh Jengati Kusuna Laksana Dewa kula lan prajurit arsa kabudalaken. Bebasan bedaling para prajurit kaya to maisuh lewung. Yo, budal sok.
Yo, Buddha Cho. Ojo nganti ana sing dalan. Ayo, Buddha Cho.
Ayo co budal dina iki ana padesan Klampe Sireng. Baleni. Oke. Yo, budal co. Ayo padha budal prajurite sing semangat golek pasaran ning Pranajiwa co. Gandeng iki jamane wis modern. Wayang sing budal ora mung nggawa jaran, ora mung nggawa banteng. Ayo tokno tenge. Ayo. Ora mung teng, gojeke yo melu.
Ayo, ora mung angkatan darat, angkatan udara persiapan. Take off. Ayo. Take off, Cok. Dipantau dari udara. Desa Pronojiwo luar biasa, Cok. Tepuk tangan kagem Desa Pronojiwo. Tepuk tangan kagem Bapak Kades Murdiono, Cok. Ayo, dipantau dari udara. Sing nabodram kesemangatan. Ayo, dipantau dari udara. 1, 2, 3. Ayo, wah, ono wayang so, delok wayang. Sindene ayu-ayu teko Banyuwangi. Yo, aman terkendali. Desa Pronojiwo, Kemah Ripah Loh Jinawi makmur subur, tepuk tangan. Boom. Ayo, ora mung angkatan udara, saiki usume rudal balistik. Ditok nih rudal balistik. Ayo, dihitung ping 3 bledos lo duar. Siji, loro. Loh, saya balik ini nih. Siji, loro. Nah, ini nyeneng nih arek cilik ben gelem delok wayang. Lek gelem terus seneng, lek seneng terus kon nanggap nih. Tepuk tangan kagem Desa Pronojiwo, Cok. Yo. Iki gandeng usume son horek. Sesuk arep karnaval niki tak disiki wayange ya duwe son horek. Adoh teko Banyuwangi. Ayo Mbak Sinden, angkat tangannya sampean Mbak Sinden yang cantik-cantik. Ayo Mas Operator, sotoken Mas Operator. Wayan milenial. Sound sistemnya luar biasa.
Ayo persiapan dancer to, dancer. Asik. Rono jiwa luar biasa. Wayang milenial. Wes terus nih sesuk karnaval ben karnaval nih. Oh, oh, eh. Iku saknyatane goncang seret winangun. Miat langening kalan Jepang baklar banda muncar tinon ler kegonang. Oh,
Suarep Doto Pitono anyar koro hanyar ngibinu kaning kondo yuwono ingkang sinedya basuki ingkang kaesti mawardi engreh tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan kelawan tuntunan ana parwa peranganing carita ingkang kinarya marawakaning carita ing ratri punika kapiji saking serat pustaka Raja Purwa nenggih punika gemelaring negari Hastinapura gajah uyoliman Bendawi ya ing Kuru Janggala pramila sinebat Hastinapura karana dukunane Sang Hastimurti kang kepareng yasa negari pantes kinarya pambokaning kandha labet negari Hastinapura lagi hengan cik jaman Suwarma Dwipa dasar bumi pinilih mapan aning tepining Bengawan ganggo meh rahina datan kendhat dadya jujukane para lampah pariwisata punika kinarya pratandha bilih negari Hastina bumi kang subur sadingah tinandur tansah sempulur binasakaken pasiten datan wonten lemah kang nganggur dasari negari kang panjang punjung pasir wukir gembah ripah loh jinawi Karto Toto Turaharjo lah sinteno ingkang renggani Hanyokrawati bau dendo lingguh kursi gading dampar kencono menang den ucapnya jejuluk Prabu Duryudana Jaya Pitana Jaka Pitana ya Prabu Kurupati pramila jejuluk Prabu Duryudana karana sang nata hangrasuk makutha kaprajuritan Jaya Pitana yekti dadi mustikaning prajurit Jaka Pitana mengko werdi dadi pepengeduk nalikane tesih Jaka wis sinengkakake ngaluhur jumeneng nata Kurupati dadi ratune bangsa Kuru hanyar ki hari respati mangsa Palguna Windu Sancaka tinengran wuku Mandyasya Sang Nata Duryudana miya siniwaka lenggah dampar sinasukya kaukir lungging gadung malengkung kadhiuping maruta wanda sesawek babut prawedani sinebaran urap sariyayah rumabasi Durgandana wiyose Sang Nata ing pasewakan kahaya para abdi ceti biyada bek ambir hamblabar para madyanayaka ingkang samya hagantung seba tinindian Patih Harya Suman Patih Harya Sengkuni kajojo ing penggalih Prabu Duryudana nampi arawuhnya kadang werda Prabu Baladewa negari Mandura kita-kita imbal pangandika kayata mangkono mecah sepindhe swasana dawuh Sang Prabu Duryudana
Kang Puspita harum kasiliring sambirono amri Sekar Gadung Kung Ngas Kandanyo ing bawe raras renanding driya Iyawang sukma mangabdi lenuwi muga tansah paring pepayung tumrap raganing sun sumrambai kawula sak negara Ngastina mangkita mangke Koko Prabu Balarama jimat sesembahan kula bumi prapting delahan dereng sawetawis dangu rawuh jeng ngandika ripaduka kula ngaturaken pambagi Panakarami saha ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka Koko Prabu Baladewa. Ya jagat dewa wasisaning Bathara jagat nuwun inggih Yayi. Rumaos kinurmatan praptanipun Kakang Abiyantara wonten ngarsa jeng ngandika Yayi Prabu Puntadewa. Nirbaya nirsangsaya tansah jinangkung dening dat kang murwing dat satemah anjalari lulus araharja boten nyandung alangan satunggal menapa praptanipun Kakang wonten negari Ngastina. Salam taklim kula mugi katur Yayi Duryudana. Nuwun inggih. Sanget ing panampi kula tampi wonten tangan kula kalih kapetekaken wonten Jojoh rumaketaken wonten Wardaya. Mugi andatosaken tambahing jaya kawijayan kula Prabu boten langkung panjenengan prayogakaken pinarak. Nuwun inggih. Sajaipun sampun boten kirang sakeca turta pun Kakang tansah mangayu bagya dhumateng dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Mangkita manggih ngger dereng sawetawis dangu sarawuh jeng ngandika samya manggih rahayu lan wilujeng nggih ngger. Paman Patih Harya Sengguni inggih. Pikantuk pandonga panjenengan tansah jinangkung dening dat kang mrewing dat kosok mangsulipun Paman Patih. Paman Patih Sengguni lak nggih sehat kemawon to? Inggih senadyan kera-kera ning tansah ginanjar dening kawilujengan. Koko Prabu Baladewa kula wonten dawuh Yayi. Bapak-wantu kula rawuh panjenengan wonten negari Ngastina bebasan kaya pukulun Bathara Brahma ngeja mantah badhe paring kanugrahan tumrap Duryudana. Semoga kula aturi adi majeng lekahipun kula badhe ngaturaken menapa ingkang dados wigatos sing perlu. Koko Prabu nggih suraken dawuh.
wong lengendriya mangung Sumangga Yayi katitik saking mantri tinimbalan paduka supados pun Kakang ngabyantara sowan wonten ngarsa cengandika mokal tinemu nalaripun boten wonten wigatos ingkang gumathok pun Kakang tansah mangklungaken jangga nilingaken karna Yayi Prabu Duryudana nggih Koko Prabu Balarama dinten samangke boten wonten ingkang kula sambati kejawi jengandika Koko Prabu Baladewa dinten samangke kula tansah goreh rongeh penggalih kula ginubel dening raos samar mewah raos kuwatir turu mung tansah glisikan lingguh ora jenak mangan ora enak kula kinten boten wonten sanes ingkang saged majaraken penggalih kula kejawi jengandika Koko Prabu Baladewa mangke rumiyin semunipun pun Kakang menika kok bingung panjenengan tansah ginubel dening raos samar mewah kuwatir tansah goreh rongeh penggalih jengandika babakan menapa ingkang dipun pikir Yayi boten-boten sanes kula tansah menggalih benjang tumapake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun antarane Kurawa kaliyan Pandhawa kula panjenengan wonten sangajeng kula kepengin dangu kaliyan panjenengan wangsuli kanthi kajujurening manah sejatosipun perang Bratayuda Jaya Binangun menika dumadosan menapa boten nuwun sewu kula namung mireng dawuh para sepuh dawuh para pinter yen to perang wonten ngalam donya menika mawarna-warna wonten perang Bratayuda Girupit wonten perang Palwanggangkara wonten perang Gojali Suta wonten perang Bratayuda Jaya Binangun dawuh para pinter dawuh para alim ulama perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun menika dados telung perkara setunggal luware nadar utawi kaul kaping kalih nggih tinagih antarane utang lan janji kaping 3 kagem nyempurnakne leluhur duk rumuhun wonten negari Ngastina dados cetane yen miturut pamangkipun Kakang Bratayuda Jaya Binangun perang antarane Kurawa kelawan Pandhawa menika mestine dumadosan yen mekaten kula badhe dangu dhumateng panjenengan benjang ing Bratayuda Jaya Binangun menika pecah wonten Tegal Kurukasetra jengandika Koko Prabu Baladewa menika sabiyantu kaliyan Kurawa menapa Pandhawa panjenengan wangsuli kanthi kajujuring manah nggih sasaget-saget kula menika elek-elek ratu omong sak omong kudu tansah linambaran rasa kang jujur disekseni keblat papat isine ngapan kelawan bengi disekseni para nayaka agung ingkang wonten singgil negari Ngastina benjang tumapake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun Baladewa ratu ing negara Mandura
mboten paring sabiyantu kalian para Pandhawa. Lah dalah cocok mangke rumiyin. Ning mboten sabiyantu kalian Kurawa. Lah dalah. Lire mekaten, kula menika tiyang tuwa lire tuwa kedah saged tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi, lire tuwa kedah saged dados tuladha. Pandhawa menika kadang kula Kurawa menika nggih tasik dulur kula. Yen ngantos kula bebela salah setunggale kula mbelani Kurawa utawi mbelani Pandhawa babasan kaya bacok-bacok linandesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatu ngoten Nyai. Datose benjang perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pun Kakang boten babela Kurawa, boten babela Pandhawa, pun Kakang tak ndelok kemawon wong delok iki penak luwe tuku rujak rame keplok ngoten lho. Inggih. Yen pancen mekaten kula badhe tanggu kalian panjenengan. Menapa? Yen miturut pemanggih panjenengan benjang perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun sing menang menika Kurawa menawa Pandhawa. Ladalah. Nggih kula wangsuli. Kula namung nuhun dawuhing para pinter, dawuhing para kiai, dawuhing para alim ulama, dawuhing para guru. Sing menang menika mestine sing bener, sing kalah menika mestine sing salah. Panjenengan cethakaken sing salah sinten, sing bener sinten. Ladalah ban ngoyak mawon jenengan iki. Panjenengan cethakaken sing bener sinten sing salah sinten ngeten. Kula mboten usah ngendikan mengke malah ndak ngisin-ngisini ana sing kisinan. Nitik lelampahan sing sampun kemawon menika kenging damel kaca benggala. Lakon pendadaran saka lima, lakon bale sigala-gala. Pandhawa diundang dilebokake marang gedung mewah. Ning nyatane malah diobong diancam patine kalian para sata Kurawa. Saking menika sampun kenging dipun wastani sing bener menika sinten, sing salah menika sinten. Panjenengan matur kemawon. Sing kalah sinten, sing menang sinten. Sing kalah Kurawa, sing menang Pandhawa. Miat langening kalan yomangaglar panda muncar amit-amit pasang kalimat apik tinebuhna wing tulak sare. Nuwun sewu Sang Prabu Duryudana, aja kaget aku sing teka. Sadurunge njaluk ngapura anggenku ngabiyantara ora paring cecala sadurunge. Iki wana pawongan tuwa kang gawe busana kapandhitan yen pancen jeneng sira kuwi pendhita sapa kang dadi peparatmu. Ya
Aku pendeta kleyang kabur kanginan kekemul memega kekudung angkasa. Sadurunge aku njaluk sepura aku ora iso basa ning senadyan aku ora biasa. Aku ora ninggalke uda negara tindak tanduk lan sopan santun. Peparatku begawanku Maradewa. Begawanku Maradewa bener. Ana parigawe apa marak mangarsa ngabyanturana setinggil negara Ngastina. Ngene ya Sang Prabu. Tanah kelahiranku ki ana negara Ngastina. Aku wis ora enom, aku ki pendeta wis tuwa, aku kepengin nyramake sisaning uripku marang negara Ngastina tanah kelahiranku. Senadyan aku ala tanpa rupa ning sejatine aku ki pendeta kang pengpengan, pendeta kang gudanging kaweruh mabri ing ilmu. Meneh-meneh yen Sang Prabu Duryudana gelem ngangkat aku dadi punggawa praja pujangga negara dadi pendeta ana negara Ngastina. Apa wae sing Sang Prabu Duryudana jaluk bakal tak pinangkani. Waton ora njaluk mudune lintang lawan rembulan. Mangko dhisik yen pancen Kumaradewa ki pendeta kang sekti, godhaning kaweruh pabrik ilmu, coba batangen dina iki sing tak arasake apa? Dina iki Prabu Duryudana tansah goreh rongeh atine, duweni rasa sumelang miwah kuwatir. Apa ora? Pancen bener, sebabe apa? Sebabe dina iki Prabu Duryudana mikir besok tumapake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Dipikir-pikir, ditimbang-timbang, Pandhawa ora saya ringkih ning saya kuat. Negara Ngastina malah ora saya tentrem ning saya tintrim. Apa ora? Paman Patih pripun nggih? Ketoke pendeta kang waskita. Nggih, coba dilajengaken. Yen pancen kaya mangkono, apa sing bisa mbok wenehke tumrap aku Duryudana? Ngene wae. Supaya pajar penggalimu ibarat ruwet bisa diudari, pepeteng iso dipadangke. Dina samangko perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun bakal tak wurungake. Wurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Carane sadurunge perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, aku prasapa, aku sumpah, aku janji disekseni kiblat papat isining ngawan kelawan bengi. Pandhawa tak patenane siji-siji. Mengko yen Pandhawa wis mati kabeh, kurung perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Dodo montap lera dina tap, dodo bang mawingo wingo sumedhut padaning lati, mata kocak ngundarandir ing Bajirut. Iki ana pendeta kang ngaya-wara ucape, Pendeta Kumaradewa,
Kowe ngomong orang gawe waton mung maton ngomong kowe. Wong maton jeplak lambemu. Kowe iki pendhita sing jarane pendhita kudu tansah ngegongake rasa tresna asih lawan padha padaning titah. Kowe iki pendhita. Kowe iki resi iki tegese resik tur suci. Sing resik sing suci ora mung jubahmu. Ora mung surbanmu kudu tumus saka ati sanubarimu. Ning kena ngopo kowe pendhita lah kok arep mateni wong kang tanpa dosa tanpa luput kowe iki jare pendhita apa jagale manungsa? Kumaradewa, aku ora budhek aja bengak-bengok. Dina sama kowe karep mateni Pandhawa. Ora kru gobokmu Baladewa iki sapa? Lah kowe sapa kok teko aku? Aku kadange para Pandhawa. Sadurunge kowe mateni Pandhawa kudu lebur tumpur jasate Baladewa. Ayo aja mung ketap-ketip kaya kethek ketulup. Aja mung plonga-plonga kaya tikus anyang-anyangen kowe. Aja mung plantas-pentus kaya kipas angin kongslet kowe. Dina samangko ora ana liya mungsuhmu kejaba Baladewa. Katon legane ngatiku metu njaba kowe. Apa metu njaba kadung bayar kok metu njaba. Bajirut kowe. Kowe pendhita cabul, kowe pendhita mesum kowe. Lho remaca pateria. Caroben. Ngomong apa kowe iki? Dina samangku kowe iso ngepok koncane para Pandhawa. Ning metu njaba tegese metu njaba ora ning kene. Ajange Bandayuda kowe karo aku. Wani kowe karo Baladewa, apamu sing tak wedeni tulang tungkae Baladewa kowe. Paman Patih Haryo Sengguni pripun nggih? Ampun ditekakaken. Sajake kula cocok kalian pendhita Kumaradewa. Kula nggih sajake cocok. Panjenengan hombyogi ampun ngantos ana Rajapati Purbawasesa panjenengan nggih ngestawaken dawuh nggih. Aduh, mati gue. Ada yang ayo sabato. Apa kowe suwaleh ngrasake legene gulu nyawang srata sengenge kok lanang-lanang dhewe kok rangkep nyawamu wani karo Baladewa kelok mati dhewe aku mati kowe. Aduh yang isem kok